Alhamdulillah, aku poso wis entuk minggu ketelu. Muga-muga iso sampai kan akhir. Mbak Dia. Santai tenan to, Mbak? Mbak, kita nembe scroll-scroll HP. Yo, golek-golek ngene iki. Oh, Duh, Mbak, sampean apa rak poso to, Mbak? ora, Mbak. Lho kuwi sapa, Mbak? Es kopi. Astagfirullahaladzim, lah kok iso to sampean rak poso to, Mbak? Ora, Mbak. Lah kok iso ki lho, Mbak? Yo kuwi, Mbak. Aku ge bengi iki keblabasan nonton drama. Turuku jam 2. Tangi-tangi kok wis adzan. Yo wis ra poso. Oh alah, lah pantesan. Lah terus nek rak poso ngono kuwi to, rak sahur, terus tuku es kopi ngono. Yo ben atiku adem, Mbak Dia. Soalnya nek delok awakmu kuat poso. Rasane kok aku panas jeru ya. Ya wis, Mbak, sesuk nek sahur sing tenanan. Tapi to, Mbak, iki rasane to enak tenan, Mbak. Kopi plus susu plus es batu. Ya Allah, Mbak niki manyes kae, Mbak. Ora, Mbak, aja jedak aku iki godaan iman kuwi, Mbak. Setan to, Mbak. Tugasnya iki nggoda, Mbak. Lha iki janjane iki kanca apa setan to, Mbak? Kanca to, Mbak. Lah nek sing siji ra poso, sing siji poso, ya tugasnya setan nggoda sing poso. Ya,